Nonton apa, Bu? Nonton live, Pak. Loh, kelambi, Pak. Api-api ya, Pak ya. Ngegis ya. Larang, Bu, iku. Aku tak check out ya, Pak ya. Ayo. Loh. Kelambi iki wong iki, Mang. Mata. Oh. Takon. Mata kan kok malah anu. Awas dhewe ya. Ini aku kok mau bayar iki kok. Pura-pura telepon. Ya lo, Bos. Ini duit. Duh, ra enek, Bos, ini duit Pak. Ya, Bu. Iya, Pak. Aku lho, takon bayarin aku cekotanku iki kok malah ngale kok sampe. Lah iki kancaku arep nyilih duit kayak ora duwe apa meneh sampean arep cekot meneh. Lah aku mang tak nemu setruk iki, Pak. 500.000 sampean terjupuk. Setruk lek kan duite wong to, Bu, wong arep manu mau. Iki duite. Iku piye nek sampean jaluk? Duite iki. Wis penting aku njaluk sing angkan gawe juga baju kuwi mang, Pak. 200.000 iki gak aku. Duh, ini iki kurang. Lah dijipuk wae. Jan. Nek ada duit jan cepet ra ram-ram.